wis rangumu wis cukup. Wis asli rasanya ngoni wis. Tak dudake celengan. Engko tulung tanggaku nek ana sing ngalok mentoke do ilang. Ijolana ya Pak asline jujur wae tak colong tak nggo sangu. Wah. Ayo dane-danan tenan saiki ora. Arep lunga kok nyolongi mentoke tanggane. Witekno nek ora ngono ndak ora entuk. Wis aku pamit ya, Pak. Ora kena nangis. Kudu sing tetek atine nek arep golek pepadhanging ati. Nyuwun pamit, Bapak. Sing ati-ati. Reng, aku mangkat ya, Reng. Otak. Seseli sutang cangkem. Hati-hati ya, Geng. Oh ya, Tru aku pamit ya. Iya ya, Reng sing are. Ngono wae. Tulung jagake omah bojoku aku engko nek wis mukti do tak kabari rasa kuwatir, Pak. Sing hati-hati, Bagong. Wis ya, Tru. Oh ya, Reng. Ayo minggir, jaluk-jalan, minggir. Blegegek, ugek-ugek sak dulita, mel. Semar iki sedih kok ya iso mbanyol ya, Tru. Dhewe ya ora ngerti kok. Wis ora kurang lehku ngandani karo kowe. Sejering wong tuwa ya ora bedak-bedake antarane anak siji lan sijine. Gareng ya tak nehi sawah, Petruk ya tak nehi lemah, kowe ya tak nehi sawah. Supaya mbok olah sawah mau iso dadi srana pangupa boga. Omah ya tak wenehi ora ketang ming cilik. Gareng ya tak paringi, Petruk ya tak wenehi. Kowe ya tak wenehi. Paribasan jeneng anak mono mung nglungguhi klasa gumelar sing gelar sing babat-babat wong tuwa. Aja nganti ngilang-ilangke karo jenenge wong tuwa ingkang kudu iso muktekake kelawan anak. Ning kok kowe puguh arep lunga, tembungmu kowe arep merantai. Ngawur ta, Bapak. Merantau. Iya, arep merantau ning tanah seberang. Ya to nek kowe engko kuwi nang kono kuwi bejo. Wong sing jeneng wong urip kuwi wong pinter kalah karo wong bejo. Wong wasis kalah karo wong bejo. Nek ora bejo kowe tekan kono malah uripmu keserakat. Sing artok sambati sapa? Ora duwe anak sedulur, ora duwe kanca, kudu babat-babat saka kowe golek srawung kiwa tengen nganti srawungmu jembar wekasan kowe entuk pegawean kuwi ora gampang, Bagong. Nggonku nangisi lungamu ning bakale nangisi kahananmu eneng kono lho, Le. Bapak ora iso apa-apa. Nganti kowe sesuk sambat arep sambat sapa? Ora ketang mung lawuh uyah ning nek kumpul kuwi dadine ya ayem pikire ora kok pisah-pisah. Saya nek nganti ngerti bendaramu Pandhawa engko dikira Semar kuwi mbedak-bedake anak-anake. Nek Gareng Petruk tak mban cindhe, nek kowe tak mban Siladan rak ora prayoga to, Bagong. Pikiren ya bojomu tok tinggal. Anakmu ya tok tinggal sik makani sapa, Bagong? Pikiren to, Gong. Aku ki ya kelangan nek kowe ora ana iki terus iso sing dijak mbat-mbatan rembugan omong-omongan sapa. Nek kowe lunga adoh, nek cedhak mono aku iso marani, nek adoh nang tanah seberang. Monggo sing jeneng tanah seberang iki ngerti ngliwati laut. Aku ora iso tekan kono nek nganti aku kangen karo kowe piye, Gong? Mbaya dipikir to, Gong. Aku kelangan nek kowe lunga ki.
sepi mengko karang kadempel. Mongko nom-noman do tekan kene iki mesti do seneng karo kowe. Do ngejak gojek karo kowe. Nek kowe ora ana sing iso ngladeni nom-noman. Dipikir ta, Kang. Iki kok kaya nunggoni wong lara ta iki. Semar nangis, Gareng nangis, Petruk nangis. Ngene lho, Pak. Wong kuwi aja monopoli. Apa, Kang? Monopoli. Kok monopoli? Ajek kuwi lho, monoton. Monopol. Wong kuwi aja monoton. Aku ki mung tok nang sawah, apa saterusé aku kon nang sawah? Heeh. Saterusé aku kon ngluku sawah. Nggawa kebo tekan sawah. Monggo aku anggere nggawa kebo ki tangga-tangga do ora iso mbedakake antarané aku karo kebo. Wis. Piye? Ngene, Pak. Aku lunga, kuwi aku ora ninggal kowe, ora ninggal Gareng, ora ninggal Petruk. Aku golek apa jeneng kuwi kamukten kanthi caraku dhewe. Justru aku lunga ngene bapak kudune bangga. Bapak kudune artine bombong. Anakku gelem ninggal wong tuwa, golek pepadanging ati, golek kamukten, golek derajat pangkat. Upama sesuk aku nang paran ki sugih, aku tekan kene bapak tak gaweke omah, Gareng tak gaweke omah, Petruk tak gaweke jugangan. Mbok sing apik le omong le ora. Ngono lho. Dadi aku ora tergantung karo bapak. Aku ya isen ameng isane meng nyadong karo bapak. Bagong kae nggarap sawah jembar. Ha iso wae meng kari nggarap. Engkae dhae bapakne lek nggae bapakne kuping ki panas Pak krungu kaya ngono kuwi. Aku bangga nek aku iso justru aku lunga mulih bapak tak tukoke lemah, Gareng tak tukoke lemah, Petruk tak tukoke lemah. Dadi garap kuwi jenenge anak sing iso mikul dhuwur menjem jero karo wong tuwa. Mendem kok menjem. Ngono lho. Dadi lunga kuwi kok aja do ditangisi. Kowe mestine kudu bombong. Gareng ya bombong, Petruk ya bombong. Ngono. Lah nek nganti kowe nang paran kuwi ora iso mukti. Ha? Kowe nang paran iso ora iso duwe dadi wong sing kecukupan. Kowe ning kono malah uripmu kuwi ora kepenak. Terus kowe ngapusi karo bapak. Ha. Kowe mulih mrene, saksuwene kowe eneng kono, eneng paran adoh. Janjane kowe neng paran rekoso uripmu mung mergo kepengin gawe bombong atine bapak, kowe tekan ngomah, kowe nggawa kendaraan ning jane ming le nyewa. Ayo. Kowe nggawa bondo brana picis, leh mutang saka kono tok go bali rene. Bareng tekan kono kowe mumet sirahe. Ngono kuwi akeh lho. Ngono kuwi pirang-pirang. Men dikira sukses. Nyewa kendaraan, niliki wong tuane. Lho Pak, kendaraan aku wis tuku roda papat. Ngono kuwi pirang-pirang. Lah apa aku tau ngapusi karo bapak? Saiki ngene. Nek aku nang paran ki engko mukti, aku mesti kabar. Nek aku nang paran ki engko ngrekoso, tak kira aku wis kulino, Pak. Wong uripku ya ngrekoso tenan. Dadi nang kene ngrekoso, nang kono ngrekoso, kuwi padha wae. Nang kowe nang kono ora duwe kanca. Wah, Bagong ki golek kanca gampang, Bagong ki wong grapyak semanak. Ngono lho. Aku ki grapyak semanak tur seneng njupuk nggone wong liya. Dadi akeh kancane ra ketang dipolosi kek. Bar nangis kok guyu nang. Kowe iki nek omong sok aneh. Om golek kanca kok dadak dipolosi kek ora. Ngono lho, ora usah do ditangisi. Aku sowan bapak ki aku nyuwun berkah pangestu. Pangestune wong tuwa kuwi ndayani karo uripku. Aku nangis ki semelang nek tok jaluki dhuwit. Engko nek kowe njaluk sangu, monggo aku wis ora duwe tabuhan. Nabuh cengele kuwi apa? Tabungan kok tabungan. Wis entek tak nggo berdiam diri selama lojon iki.
Lockdown iki. Wis kanggo nutupi uripku. Wis nang ngono aku ora arep njaluk dhuwit. Ora apa, aku mung njaluk pangestu. Siji njaluk pangestu, loro saanane aku ki ana. Saanane ya ora ana. Ngono ya, Pak. Pangestune bapak wae tak pundi ana ing jejimat. Muga-muga dadi pusaka. Kowe aja lali pendak salat ndongake aku. Iya, iya. Ngono ya. Muga-muga Bagong aja muni Bagong ning kono ora ana apa-apa. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong nang paran dadi wong mukti, dadi wong sugih, iso mulyake wong tuwa. Ngono ya, Pak? Iya, iya. Wis ikhlas, ikhlas. Wis nek ikhlas titip bojoku, mantumu kae. Iya, iya, mantuku sing mentel dhewe. Nek ora tok tresnani to, Pak? Sing jeneng karo mantu iki aku ki tresnane ora. Apa aku tak turu nggonmu? Wah. Akan jur nekat sumir ora. Ming titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentrahe mantumu. Putuku ya tak gula wentrahe sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok. Kesok dikeki dit. Iya, iya, heeh. Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. Aku arep bakale kangen karo kowe, Gong. Wes, rasa nangis. Sesuk aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tukoke terbelo. Kowe ora ngono, Gong, iki serius aku kelangan tenan kowe. Sok nganu ya, Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti, rasa kuwatir. Aku mesti kirim layang. Engko nek kira-kira kowe sugih, kowe tak tukokke sama smartphone. Kuwi lho, telepon genggam. Ya, dadi dhewe iso omong-omongan. Engko tak tukokke sing apa jenenge iki Android. Atau soalnya ngono aku senang paran semasa COVID-16 iki. COVID-19. 19 wis dienggo puyer. Oh ya wis. COVID-16 iki kowe karo aku isane ming pikol. Wah, pikol. Petro aku njawab mame ya, Tru. Iya. Hati-hati ya, Gong. Heeh, rasa do nangis. Ngopo do nangis? Wong aku ki bakal ora arep mati kok. Arep mukti. Mula sangono esem lan guyu. Aja tok sangoni apa jenenge iki? Air mancur. Air mata. Ya. Aku mangkat, rasa kuwatir. Wis pokoke digula wentah bapak ya. Titip adimu Ipe. Rasa nangis wong kowe tak titipi adimu Ipe senenge ra jama-jama kok. Ha ta. Sing mecahke gendeng kae kowe to. Wong pincang kok liwat gendeng. Ayo gendenge mlethek. Ora kaya sing hati-hati ya, Gong. Terus aku makan lunga aja ya, Tru. Hati-hati, Gong. Kene dirangkul sik. Ora wis ora. Iki nek ngrangkul mengan njaluk dit ora. Ya saora-orane kowe adikku. Wis ora. Ngono ya, Pak. Aku tenan lunga iki ora bakal kok ora bali ning golek pepadange ngati. Aku pengen dadi anak sing iso apa sembodo muktekke awakku dhewe tanpa pambiyantune bapak, tanpa peparinge bapak. Semare koten prayitna semuriris. Semuriris eko balik titiyoni. Trisanya purnama sasi. Hati-hati ya, Tole. Sangumu wis cukup. Wis asli rasanya ngoni wis. Tak dudake celengan. Engko tulung tanggaku nek ana sing ngalok mentoke do ilang. Ijolana ya Pak asline jujur wae tak colong tak nggo sangu. Wah.
Ayo edan-edanan tenan cah iki ora. Arep lunga kok nyolongi mentroke tanggane. Witekno nek ora ngono ndak ora entuk. Wis aku pamit ya, Pak. Ora kena nangis. Kudu sing tetek atine nek arep golek pepadhanging ati. Nyuwun pamit, Bapak. Sing ati-ati. Reng, aku mangkat ya, Reng. Otak. Seseli sutang cangkem. Hati-hati ya, Geng. Oh ya, Tra, aku pamit ya. Iya, Reng, sing ati. Ngono wae. Tulung jagake omah bojoku. Aku engko nek wis mukti do tak kabari rasa kuwatir, Pak. Sing hati-hati, Bagong. Wis ya, Tra. Oh ya, Reng. Piye ya wis puluhan taun srawung kok. Malah wis ngabad-abad njuk ra ono Bagong ki rasane sepi, Pak. Wis. Sedina munggahing seminggu dadi sesasi setahun tansah ngadang-adang kabar Bagong. Muga-muga bocah kae entuk dalan sing padhang, entuk dalan sing becik lan nampa kabejan saka panguwasaning dat sing Purwengdat. Nggih, Pak. Ayo. Netepi kewajibane dhewe-dhewe Petruk lan kowe Garing. Yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta wis tekan jabaning rangka padukan Karang Kadempel. Tak sawang desaku yang ku cinta ujar hatiku neng piye-piyene kudu tak ikhlasake. Aku nek ora ngono ndak ora tumangkar pikirku. Wis tak nyebal ngalas ngarep iki. Engko nek tekan kutha terus mengkari ya saora-orane pirang kilo meneh wis tekan gisiking samudra terus nyewa kapal mancing nyebrang supaya entuk kamukten nang pulau seberang kono. Ora meng udhek kumlek nang omah nang sawah ndak ora ngudi kepinteran aku tenan. Apa-apa. Iki kok dadi aku tekan nang alas kok bingung, arep ngulon, arep ngetan. Bareng aku ngenut karo krenteking ati kok malah dalane mentok. Tekan ngarep grumbul. Wah, lah iki sing jeneng wong arep lunga merantau pancen godane ya akeh tenan. Nek ora tatak tangguh-tanggon sing dadi pikire Bagong, ora bakal iso mukti aku selawase. Tobat.
nganti tekan semrene kok Yungara ana sing bantu karo aku, sing nulungi karo aku. Monggo sikilku saya abuh merga kena racun ana ing tengahing alas kene kaki dewa. Kula aturi miturungi dhateng kula tobat. Yen nganti ana wong sing mitulungi kelawan aku, yen wadon bakal tak pek sedulur. Yen lanang mbuh kaya ngapa wujude mesti bakal tak ladeni nganti temekan ning lair batinku bakal tak tresnani. Mencurigakan. Neng alas kok ana swara, monggo suarane kaya bintang film Cina. Jan, wah nek ora kuat imanku, iso kegodha perkara merantoku ming ora sida klakon perkara wong wedok sing slamaning nek iki nek ora nengke apa ya klakon wong wedok iki mati nang tengahing alas wong ora ana wong kemliwer babar blas. Nah tobat lah kok dadi ana sing nyuwara mestine wae ana pawongan. Nuwun sewu panjenengan sinten mbok kula dipun tulungi, kula nuwun sewu panjenengan. Wah iki nek ora tak tulungi wis ora. Ana piyai putri kok klekaran ning dhuwur watu. Gak jarike diunggahke. Tangane menet-menet nggon pupu sing abing. Wabuh ta pupune. Gedhe cilik. Tobat. Nuwun sewu mbok kula dipun tulungi. Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika namung tiyang dusun sak pinggiring wana menika nami kula pun Parjiwati. Parjiwati. Kula menika namung tiyang dusun. Waduh, Pak Wedok kok undang-undangane Parji. Ae ora apa? Ora indah babar blas. Nuwun sewu sukunipun kenging menapa? Tobat kala wau kula menika pados kajeng nanging dumatan mboten ngertosaken maranipun. Suku kula menika kecocok ri wonten saklebeting wana jebul ri kala wau mawa wisa saya dangu saya abuh kula mboten saged mlampah wangsul. Panjenengan sinten? Kula niki nggih namung tiyang dusun ning dusun kula tebih saking Karang Kadempel. Namanipun sinten? Rudi. Tobat. Rudi Hartono. Menika olahragawan. Oh iya, Dik. Nami kula Bagong. Bagong, Mas Bagong. Nggih, Dik Parji. Lah terus kersanipun pripun? Mbok panjenengan menawi ngasta jamu menapa to? Wujudipun latri nambani dhateng kula. Nuwun sewu. Kula ajeng nambani ning kula kuwatir. Sababipun panjenengan kala wau ketingale ngedalaken upas. Lho. Upas sumpah niku lho, upata. Upata. Sapa sing iso nambani aku nek wedok tak pes dulur, nek lanang tak pek bojo. Lah nun sewu kula niku pun duwe bojo lho. Tobat menawi panjenengan kersa lho, menawi panjenengan kersa ning ya apa ya ora kersa. Nyatanipun kula menika wonten dusun, kula menika kembang dusun. Kula menika kembang desa. Kula menika kathah sanget ing badhe ngayonaken nom-noman menika sami kepleh-kepleh sedaya wonten ngajengan kula. Kepengin mengku garwa kalian kula menapa panjenengan mboten badhe
Menawa panjenengan badhe anduwa dhateng katresnan kula nek panjenengan saged nambani dhateng kula ya nambani wit durung kok ya wis anu ngrembug babakan sumpah lho. Mbok ya ditambani sik. Engko nek wis ditambani nek mari ya piye rembuge kula nderek wong kula menika nuwun sewu. Kula menika randha. Wah. Randha. Putranipun dereng agungan. Kok iso sing kakung seda? Inggih nalika semanten ngethok wit menika ketibanan. Kampakipun piyambak. Mesake. Jane dian tenan. Walah, randha kembang. Inggih. Dos pundi? Kula griya sampun wonten menapa-menapa sampun wonten lan semah kula rumiyin menika tasih nilar mendo menika menawi mboten klintu kawan dosa gangsal. Wedhus 45 inggih. Wah kuwi nek sing arep dudu bungkek. Bakal iso makani kuwi. Lajeng lembunipun mbok menawi tasih 17. Sape inggih 17 inggih. Sawah kula menika nuwun sewu menawi mboten klintu menika 8.000 hektar. Ngantos dipun sambataken tangga tepale. Wah, randha sugih iki. Iki wae apa ya? Le merantau rasa ado-ado. Ngepek iki wae engko terus Petruk tanehi 1000 meter. Bapak tanehi 1000 meter wis aku wis dianggep sugih. Menika ugi langkung prayogi ning suku kula dipun tambani rumiyin, Ki Lurah Bagong dipun tambani rumiyin. Semelah. Kula suwunke kalih sing gawe urip. Bagong udu wong ampuh, Bagong udu wong pinter. Ning mung dadi lantaran nek pancen Bagong ditampa karo sing gawe urip dadi lantaran waluyane sukunipun Dik Parji. Mugi-mugi saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Kula aturi monggo. Jebul Piyai Wasis Mas Bagong Mbak Tobat gadahi keprigelan inggih menika metek. Nyatanipun sareng kula dipun petek. Lajeng boten abuh saged kinarya lumampah. Sakitipun ical. Mbak Tobat wong sing kenori nggon dhuwur dengkul kok le mijet ditekan dindi. Saluran. Ngaten nggih. Otot menika saged ugi sing lara nggon sirah, sing dipijet nggon jempol sikil. Niki wonten saluran pembuluh darah sing dumugi wonten ing kelapa, kepala. Niku saged waluya nirmala jati, jati lemah mulya. Lah, pupu niku otote mapan wonten ing pangkal pupu. Mila mriku niku kudu diurut. Tobat. Matur nuwun, Mas. Sami-sami, Dik. Lajeng sakmenika kados pundi? Kula netepi dhateng sumpah kula lho. Kula netepi dhateng sumpah kula. Panjenengan kersa kula ladosi. Wah, wis iki godhok sing paling abot nang kene iki. Dos pundi? Kula menika nuwun sewu lho, randha kembang. Wonten ing dusun sak pinggiring wana menika. Sinten sing boten ngertos Randha Parjiwati menika? Sedaya sampun sami kondang, ngumandang. Kathah sanget ing badhe ngayunaken dhateng kula ning kula menika mboten cocok, kula menika mboten mathuk, kula mboten gathuk. Kula niku elek. Tobat. Elek nyatane ya iso tetulung kalian kula lho. Wong sing jeneng wong nggayuh utawa wong rabi menika mboten terus dumeh bagus. Bagus menika nek mboten saged golek sandampangan nguntali baguse iku. Bener, heeh. Apa bendina tangi turu mengarep kon ngiling-ngiling rai? Apa bendina tangi turu mengkon mususi rai? Mila tresna menika mboten babakan bagus menawa mboten nanging menika babakan ati. Atiku atimu. Leres. Nanging sae menika Ki Lurah Bagong monggo nggih kersa nggih. Sik aja ngono. Aku iki dalam rangka prihatin.
Prihatinku aku ninggal Karang Kadempel, aku merantau. Aku merantau. Inggih, kok bola-bali. Engko ndak dikira lakone ora kuwi. Bagong dalam rangka merantau. Inggih. Lah badhe tindak dateng pundi? Sak karepku kok aku tekan ngendi ngono. Amarga aku golek pepadange ngati, aku nek meng mandeg terus ngepek kowe, terus kowe duwe apa tinggalan saka bojomu pirang-pirang hektar sapi 18 wedhus 45 padha karo aku ora budidaya padha karo aku mung ngepek kayamu tegese tresnaku iki tresna mirunggan mergo aku ora tresna karo kowe ning tresna karo bandamu itu nonsen ndak masuk dalam kitabku inggih lajeng ngersanipun kados pundi pokoke aku ora iso nek nampa kowe ning kula upami meksa moh aku mau nek to peksa. Tobat, kula terus panjenengan menyaksikan maluyaken dateng kula nek ora diwaluyake Mas Bagong kula teng mriki wis dipangan singa, dipangan macan. Nek ngerti ngono ngerti apa mau tak pangan kowe. Tobat. Panjenengan menika lho geculku marucul kula remen kula menika menawi gadah sema ingkang lucu ngaten menika kula seneng. Tertentu kemawon kula wonten griya menika mboten badhe bingung mboten badhe susah mergo tansah digeculi dening ki Lurah Bagong Seta kene omongane ngono kuwi mencas-mencan ngono kuwi suwe-suwe aku iso jatuh bangun lho jatuh bangun aku mengejarmu Tobat suarane apike ra jamak-jamak Bato suarane kaya Katno biyen bekas penyekop. Kok penyekop? Sing tukang olah swara ki lho, penyanyi. Oh, penyanyi nganti penyekop. Kula nderek ora iso. Wis menak nekat, malah kowe tak tegeli dhewe kowe pun. Pukulan sesembahan kula pukulan pengayoman kula boten ngertos sangkan paranipun jebul wanita menika panjalmenipun pukulan dewaning Bagong ngilai namastimasidam karing bawana langgeng ulun Sang Hyang Bawur Sari inggih pukulun badhe menapa Bagong sayektine ulun memba wanita mau mung nyoba lawan jeneng kita jebolan teping tekad kita wis tekan lahir batin nggon kita bakal merantau ning tanah seberang nggih pukulun Bagong aja kuwatir salaku jantara kita ulun ingkang bakal tansah ngawat-awati lan prestekke kita tekan papan kita merantau mengko bakal dadi wong kang mukti ngawibawa Nyakrawati Baudenda iso disuwawa iki. Ngandel ora. Ket tekan mlebu ngalas tekan tengah ngalas aku wis ndonga. Aja ketemu jerapah. Lah kok malah iki ketemu tapir. Monggo tapir ki irunge dawa banget. Aku semlang nek ngono-ngono. Adus. Ngematke terus e. Gak ilere nang nggon siung ki tetes-tetes kaya ngono. Wah, jan wis. Ning oke lah. Kabeh tak anggap godha pangrencana. Wong kepengin mukti iki kudu wani mati. Pilihane mung werna loro, mukti apa mati. Wis, nek pancen Sang Hyang Pikulun Bawur Sari jangkung lakune Bagong mesti kena lara ning ora bakal tekaning pati.
ing Bagong kang minangka sasmitaning dewa ing macan iki oke ora masalah nek pancen kowe iso tata jalma kaya slamaing menungsa lumrah kowe sapa kowe tak disiki pokoke. Takon karo aku sing tunggu alas kene. Singa jalma dudu. Singa Sardula lupa dudu. Sardula mangsa jalma dudu. Kowe kok apal jeneng macan? Aku kerep ndalekke Ndara Janaka anggere bar gara-gara ketemu macan. Aku apal karo jenenge macan. Kowe sapa? Aku Bagong. Kowe? Aku Singa Pratangga. Singa Pratangga? Iya, singa singaning Pratangga. Oh, lanyar jenenge. Seneng tenan aku lakon iki. Nyenengke pokoke. Gawe bunga. Iya. Kowe arep endi, Bagong? Arep lunga ning tanah seberang kowe arep ngopo? Aku ingkang bakal balekake lakumu mergo aku entuk dawuhing dewa kene balekake lakumu. Rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Kaya apa aku sing tekaning pati. Nek pancen kowe arep mateni Bagong arep balekke Bagong luwung tok pateni mbane aku mulih wirang ora iso muktekke wong tuaku. Ning kosok baline Lena pangendamu tekok musuh Bagong Sirna Margalayu. Wah, untal malang. Ya untal mujar aja malang. Iya. Ontut wis wae. Gulung dening Lurah Bagong wis ora wedi mati. Krana tekadipun ingkang badhe dumugi wonten papan ingkang tinuju. Nalika semanten Yanayu Baskara Titimangsa ical wujuding Sardula nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Nrada. Hei. Oh, pemulung. Menapa Pukulun? Perkencang warudayang Pak Pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe? Wis penak-penak dadi dewa kok dadak dadi macan barang. Merga ulun goleki suwijining dewa ingkang nedeng owah pikire. Napa dewa niku iso ana sing edan? Ya iso wae. Dewa kayangan ki ana sing lagi ana owah pikire ya kuwi Bathara Bawarsari. Waduh. Wah, dewa kowe kocluk. Apa kita ngerti? Ngerti ketemu aku muni wong wilahing Bagong tak awat-awati laku jantramu ngoten niku Wah, lah pancen senengane beda karo titah Bawarsari. Nek ora tak arangke tak jak bayi nang kayangan ora gawe-gawe geger jagat raya wis kita le lunga saka Karang Kadempel lakon ana dhewe aja njagake pengayomane Bawarsari. Ae dewa rada petuk kok kene.
kaya satriya ya, kaya dewa tenan ning kok petokane saiki akeh. Tandangane iki ya gleling ae. Rada wah kuwi ya pirang-pirang. Wis ora ana sing ngayomi karo aku. Ora ana sing apa ya? Ngeker aku saka kadohan. Wis tekan kene iki mandeg sik rada saudara. Apa? DSM. Sing liwat HP ku lho, SMS, DSM ora. Kuwi ketuluangan. Bagong nek omong klera-kleru, Pak. Syukur. Lah, iki Bagong lunga wis keletan wayang Climen ping pira? Kalitan wayang Climen ping pira? Bagong lungane 17 taun. Ya kira-kira wis 297 iki, Pak. Edan. Wayang Climen yo nganu yo reng apa? Iso suwe, kuat suwe. Kuat wae. No yang anggere matenge banget kuat suwe kadra. Heeh. Wah, matur suwun. Petruk diwaca layange. Nggih, Pak. Persembahan saka sapa? Menika persembahan saking Mas Bambang Margono. Menika lenggahipun wonten ing Korea Selatan. Laminipun 17 warsa. Weh, Mas Bambang Margono sembah nuwun. Dalam rangka Monosuka dengan dan generasi muda agar mencintai budaya khususnya wayang. Lan mugi-mugi Bapak Semar sak rombongan kula gareng kru sedaya mboten ngomongaken sound system streaming pinaring ana sehat lan sukses. Amin. Ana sawerane ora Petruk wonten dari Bapak Salman. Iwak garak salmon. Aja sok melesetke asmane wong ngono nek piyayine iki seneng nek ora seneng. Sing jeneng Ponokawan melesetke iki wis biasa. Kagem nyengkuyung pagelaran wayang Climen mugi berkah. Sampun kirim saweran 1 juta rupiah. Wah. Lumayan. Lan angka loro saka Bapak Juwari. Nyuwun tembang Sesideman. Saweran 500.000 sudah masuk kemarin malam. Kelewatan belum disebut. Wah, ya matur nuwun karo telpone Petruk ki mbok menawa sing kepareng nyuwun ya saya tak bukai ya ring rasa kesusu alon-alon. Biasane ya wis gumer-gumer. Ayo Bagong ra ono ibahane angel itu. Transfer berhasil kagem Mbak Tatin sapa sing Lungiting Asmara. Wah, nggih. Nyuwun lagu tembang kangen Mbak Tatin ugi kenging, Mbak Agnes ugi kenging. Saking Pak Yoyok Kamal Wonosari sawer 1 juta besok ditransfer. Matur sembah nuwun. Mbah. Nyenengke ya anu mboten iki. Reng, iki paguyubane ya wis padha siap sedia. Weh lah. Waranggana ana pira, Petruk? 4, Pak. Weh. 41. Kok njur dihubungke karo remi 41. 4 wae. 4. Siapa mana? Siapa saja. Siapa saja? Ayo ora pangling ki sing mepet awake dhewe iki. Putumu, Pak, putumu. Wah, putuku sapa? Putuku kok andang gedhe. Putumu Mbak Agnes. Walah. Agnes Yanandasari. Ora ku ya kudu ana visi lan misine. Waduh. Ana ing pandemi Covid-16 iki. Covid-19. Engko ndak ijolan rupuyer. Ha iya. Covid-19 iki awak dhewe kudu tetep tenang. Kudu tetep ayem, kudu tetep tentrem. Ning kejaba ayem, tentrem lan meneng. Menenge awake dhewe ya aja mung terus meneng, ning tansah ngantu-antu dawuhing pemerintah. Besok kapan kowe karo aku iso ndang bebas pentas ning jaba ketemu karo para penggemar-penggemar lan pecinta budaya wayang kulit. Ha iki ya mesti kudu dipenggalihke ya, Pak.
Lah nek ora dipenggalike mengko nek awake dhewe mbadal terus nekat pentas ning jaba ya diluputke ya diklerokke. Mula aja nganti awake dhewe diklerokke diluputke, awake dhewe nunggu dawuhing pemerintah. Muga ndang dipenggalihke. Aja mung mikirke awake dhewe. Iso nutup kono, iso nutup kene. Ning ya sing ditutup kuwi dipikirke piye carane supaya tetep iso golek pangupa buga. Ora ketang sithik-sithik nek iso dilakokke kuwi bakal iso dienggo ngulur nyawa. Lah nggih, leres Pak. Iya. Kuwi sing wajib. Mula muga-muga Cilimen iki ya dimidhangake karo para bapak-bapak sing lenggah ning pemerintahan. Awak dhewe mlenggah lungguh ning pemerintah daerah ya bapak-bapak pemerintah daerah sing padha menggalihake. Gandeng rakyate akeh, pangupa jiwane, pangupa bogone kuwi duwe dhewe-dhewe eneng bakul, eneng makelar, eneng bengkel, eneng wong dodolan panganan, eneng seniman, eneng petani, eneng pedagang lan sak piturute. Lah monggo anggenipun sami menggalih kados pundi. Ngono ya, Pak. Heeh. Wah, ayo nek ana Bagong anane ming gojekno ana bapak ngene iki rasane kaya ana pituture. Ayo jeneng wong tuwa iki ya kudu metu-metu wis dawa. Nggawa. Wis nggawa. Heeh. Ngawur. Semar iki nek omong ketoke dirungokke tenanan ning jebul ngawur. Aku omong ngene iki karo ngenteni saweran-saweran selanjutnya. Aja ming nonton tok. Nonton ki ya gunake kuota padake ora. Nonton ki ya tuku kuota berapa giga ngono terus dienggo nyetel wayang Cilimen. Saking akeh sing padha tresna ora awake dhewe lho, Pak. Lho, nganti wulan Juni iki wayang Cilimen ki meh full. Mau ana sing kepareng nimbali wae nganti tak cancel. Ya pirang-pirang sing nimbali sing di-cancel. Ngenteni pemerintah iki nek pancen wulan Juli iki ya dhewe urung keparengake pentas, ning ya sing dijaluk ya dikeparengake. Ha iya. Ade tetep iso nggunakake wayang Cilimen. Wedine wis iso pentas ning jaba. Wah! Munggah panggung nganggo tril aku. Wis tak omonge ket wingi lho. Asli ora goro, saka seneng-senengku nadarku ngono kuwi. Oh iya. Yen boncengke Prastiwi. Nah. Oh tekan dhuwur rak jengatke tiba. Iya. Nyenengke tenan ya. Sesuk bengi ya isih pentas meneh ya, Truk. Ha iya, mbladeg tenan iki jan wis ora ana lerene tenan. Iya. Mau ana leren tanggal 22 karo 24 diseni karo Ibu Tumiyono karo Bank Indonesia. Wah, Bank Indonesia we nimbali walang Cilimen. Wayang kok walang. Wayang Cilimen. Ha iya, tinggo sosialisasi uang. Kaya ngono ki padha karo kepenak ta awake dhewe ya. Iso mlaku. Ade iki wis alhamdulillah kanca-kancaku ya bersyukur. Iya. Sing ngono lho terus sing iso mandeg sek tanpa iso obah ya ana. Mula ya kuwi wajib dipikirke tenan karo bapak-bapak pemerintah. Ya. Nggone nganti awake dhewe di ngendikani, "Lah situ bisa berbuat seperti itu." Bisa, Pak, karena saya punya channel. Ya. Dan ini konco-konco ya mau diajak seperti ini. Ada yang tidak punya channel dan harus bagaimana itu ya banyak sekali. Iya. Aku ditembake. Oh iya. Mumpung sindene akeh tur ya. Dik. Tegese lemu-lemu. Nyuwun tembang sesideman. Aming njaluk tembang sirmane kok glegeken lho. Karang weteng ki rasane kaya wareg. Sesuk iki nek kancane wiyaga njukuk sego iki ora ngadeg nang burine ngono kae. Wiyaga do njukuk sego kok kowe ngadeg nang burine kaya arep tok amati mbok ya sing kowe jebul bareng tak pikir iki wah lha. Luput saka gendongan uwal saka kudangan. Sing jeneng liwet ki jebul gunakake gas barang. Wah. Sirahku iso celeng-celengan. Rasa kuwatir sesuk diajokke nang nggon panitia. Iki lho, iki entekane semene. Iso pancen ya tak karang. Lho, aja dikarang. Konjur dikarang ora. Manut sesuai pembelanjaan. Nah iya, ya wis ora apa-apa.
Nyuwun lagu iki ana sing nyuwun Sesideman. Wah ya ora apa-apa. Urut saka enom wae. Sing paling enom ya Mbak Ayu. Oh, ayo ora. Iki wis anu kok sing lanang kok sing durut. Oh. Ayu iki arep enom dhewe umure sing lanang tuwa dadi lebu tuwa. Oh iya. Aku tak nyoba. Suarane putuku. Oh iya. Putu, heeh, Mbak Agnesia Nandasari. Jan bocah. Ya, nyuwun lagu. Ki ana sing nyuwun Sesideman. Ha iya engko diratani, Pak. Nek karepe manut karo para penyawer iki karepe sing disenengi upama Tatin ya nyuwun podang kuning Tatin, nyuwun lali janjine Tatin, nyuwun apa-apa Tatin. Boros. Heeh. Mula kudu didom. Ah iya. Iya bener sing rata. Mergo iki bekerja sama dalam etos. Ya kuwi silsilah Majapahit sing wis kanthi apa jenenge berdasarkan kesepakatane kanca-kanca iki kerja dalam kebersamaan. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Kerja dalam kebersamaan. Nah, mula ora wajib ana sing anu apa jenenge kokean le nyambut gawe, ana sing kesithiken. Kudu kabeh rata. Lah nek ngono sing kendang ya kudu diganti sok kapan-kapan. Ais klera-kleru e. Wis bundel e, Bu. Urung tekan gong kok wis ndentak-dentak. Kuwi tulung didentake ndase kuwi. Nek pancen wis diniati ket saiki ikete kon nglumpukke. Arep tanggo ngapa iket rombongan kon nglumpukke? Wah, disewake. Disewake. Manungsa nyaingi tusio. Aku manungsa nganggo gelang sing gedene 40 kg. Ayo Nes, bela kok. Bocah kok dikon wong tuwa klemat-klemet ora. Gregetke. Ngadeg mboten, Teh. Ha iya, iya. Ngadeg. Ngadeg. Kowe iki ngadeg kowe ketok cendhik kok. Apa kuwi? Ana sing muni cendhik nang gembil sampe. Ketoke sinur. Mundutane tole. Bapak ora kepengin mirsani putumu, Bapak. Lho, madhep rono. Weh. Lho, wolah. Walah. Pripun? Wah. Kok aku njur kemeringet. Kowe iki wong tuwa kok iki lho Pak wis tak kon to. Sambel mie ayam iki dilangi. Wong tuwa mangan mie ayam kok sambele tekan ndas. Nggo ambu-ambu. Dibawani nok ya. Men dipresani ro Mbahmu Semar. Sapa ngerti iso dilebokke. Heeh. Neng rekaman kok njur. Wong rampung kok iso ora. Ya, Gathik Grinding, Sinom Parijata, Pangkur Segara Kidul. Wah, medeni Pak jenenge. Iya. Nino tung tak tung grubyuk. Lah, plotroke kathoke. Aja. Aku ora nganggo. Wong tuwa-tuwas ora. Siji wae rebutan rombokmu. Apa ukurane padha? Wah, lah kepiye? Ya lobok tak nggo, ning sok tak jitet. Hah! Wadis kowe. Wong tuwa kok jengkelke, ngungkuli Bagong iki lho jengkelke.
Di sampingane dijitet dilempit terus dipeniteni. Apa ora ngisor kombar-kombar? Ya sok kombar-kombar. Sok ucul. Asu, asu. Semari saya rusak lambe. Kluntung. Ayo Nes, aja tok gagas omongane mbahmu iki Nes. Kuwi. Tegese mbahmu iki nuntun sapi ngono lho. Aja duwe panyokra bawa sing ora. Ah jenenge we lobok. Bantas. Nek mercon iki cap Leo. Ah iki kok Semar kok ngerti cap Leo barang iki wong gerangan kok tuku mercon. Wah, lah ya dienggo menambut lebaran. Angu. Ya digatekke karo piyayake lho, Pak. Iya. Klebu ya kuwi sing tak anggap guru tumrap aku. Sapa? Salam sungkemku kagem penyanipun Bapak Blasius Subono. Pak Bono. Kuwi mau chatting aku saben dina monitor lho, Sin. Sembah nuwun, Pak. Nuwun ngapunten niki lakone mung ngawur-awuran. Panjenengan paling dawuh, penceran itu tidak harus keseriusan. Oh, ngono. Aku seneng kok. Oh, nggih. Sesuk arep dadi nek wis anu apa kahanan iki padhang. Sak rombongan dijaluk ning daleme kono supaya arep dinaik iringan. Wah! Oh, kok tamplong lho Pak ngono kok. Saking senengku. Ha iya, ora apa-apa ora. Nah, le bayar sapa? Oh, panjenengane karo aku ora tau njaluk apa-apa, ora usah nyiapke apa-apa. Iki saking seneng-senengku karo kowe. Ngono kuwi. Panjen Pak Bono ya biyen dek ning luar negeri tak tutke. Mendem nyanyi yang tawang ngono lintang kok. Hawane iki di bawah nol kok ucul klambi. Ayo tak ombeni tak. Nek kelingan aku isih dipisu-pisu. Ya kadung tresnoi tatin apal. Ah iya. Mengko bar iki, mangga dilanjutke nganggo diindangdutke ora, Pak. Weh. Aku iki penggemar Saneto. Wah. Gone Bang Rumah Soneta kok Saneto. Kudu aku dangdut ya. Marare mangoswamya ngambrang ngengkati karunaning kaswase dosang gondo wastrat mojo ing Lasiron wonten dawuh piye kahanan pabrikku? Apa isih jalan? Pangestunipun tasih melampah. Juragan malah sakmangke pamundutan saya kathah. Wonten ingkang nyuwun ukuran langkung ageng tinimbang sak mestinipun. Gaweke, pokoke digaweke. Merga kuwi kebutuhane para wanita. Mangkene. Malah dinten samangke ingkang langkung pajeng menika ingkang 38A. Wah, ngungkuli. Ning ora apa-apa, awak dhewe sebagai anu apa jenenge
Wong sing gawe iku kudu iso nuruti karo konsumen. Iya. Blendis. Wonten dawuh, Bos. Kowe ngira wis tak paringi dhuwit ta? Kanggo gawe untu palsu. Kok tetep isih growong cangkemmu kaya ngono lho. Menika kagem ciri khas supados samangke tiyang menika mboten pangling kalian kula. Bagus, bagus. Piye? Tos sitemku laris ora? Iya awit krana kawontenan kados mekaten menika, Bos. Sementara waktu menika mboten wonten tiyang ingkang gadahi damel wekasan sak menika nganggur wonten ing griya. Ora sok tok dadali onderdile lho. Inggih. Aku ngerti nek kowe iki wiwit mulai bribek-bribek gawe apa jenenge wadah corong kuwi dhewe. Wadah corong menika tos hitam. Inggih. Ora nyolongi nggon aku lho, nggone dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Inggih. Ngestakaken dawuh. Piye pabrik payake isih jalan? Pangestunipun namung sakmenika kathah ingkang sami nyuwun supados dipun wontenaken utawi dipun adalaken menika cek payek jingking. Kuwi sing ngakon sapa mayek kok karo jengking? Payek jingking, Bos. Ya syukur nek pancen kaya ngono syukur. Wah, jan nganti tumpuk matumpa-tumpa bandaku. Kowe ngerti dhewe to? Aku anggere lenggah nang ngarep omah ki ana wong manthuk wae tak uncali 100.000. Nggih. Saka nggonku dharma. Saka nggonku seneng dedharma karo sak pepadane. Nggih, nggih. Ngestakaken dawuh. Engko kowe bali tak nahi amplop nyepuluh-nyepuluh domno karo tangga teparmu sing padha kekurangan. Nggih, nggih. Ngestakaken dawuh. Ya, amplop tok isih ana. Waduh. Dadi aku ngajari kowe supaya dedono karo tangga teparmu ora mung menggantungkan karo aku. Aku ki duwe kaya ngene iki ya berusaha mbiyen wit aku tekan negara kene iki. Aku berusaha dodol apa sing iso tak dol. Saiki aku iso gawe pabrik, iso duwe pom bensin. Wah, nggih ngestaken dawuh menika awit saking kerja keras anu Juragan Bagong. Ah iya, iki ya iso ngrasake muktine, iso ngrasake senenge. Nggih. Dis, enten dawuh. Tulung kowe nang omah ngrakit kuwi terus engko salone disalurke nang nganuku ya apa? Kamarku. Oh nggih. Aku kangen karo budayaku nang tanah Jawa kana ndi. Budayaku nang tanah Jawa kana ki wah nyenengake. Kowe urung tau ngerti sing jeneng uyon-uyon. Uyon-uyon iki sami mawon kalian melayu-melayu. Melayu-melayu nabrak ndasmu. Uyon-uyon kuwi saka gamelan terus ditabuh. Gamelan kok ya ora ngerti nang negara kene ra nang gamelan. Upama ana ya mung siji loro sing duweni kowe wis sing tau nang negaraku. Nggih, nggih. Gamelan kuwi apik banget. Aku kangen aku. Aku arep tuku. Ning danaku urung mencukupi mergo kudu dadak numpak kapal. Nanti pun kelekaken. Sak perangkat kuwi nang kene larange ra jamak-jamak. Mula aku kangen. Aku nang kene mangan roti. Terus dileleti mentega. Kowe iki ngapusi aku to, Dis? Roti tok cet kuning. Tak akokke mentega. Bareng tak pangan kok wangur-wangur. Mertekanipun telas kula adrih dipun dukani alian Juragan Bagong mila lajeng kula cet kuning. Nang kene aku ya mangan apa jenenge? Spaghetti. Nang nggon aku ana jenenge bakmi kopyok. Wah. Tuwa bakmi nyemek kae. Kowe ora ngrasake. Sok ala masa tak jak ning negaraku. Nggih. Nggih. Kula penyanyi nggih dahar donat nggih remen. Ah nang nggon aku jenenge galundeng. Utawa onde-onde. Nggih, nggih. Kuwi nek pas sekaten kuwi arep mangan onde-onde pira wae mesti kelakon. Nek nang kene donat, nek nang kono onde-onde. Nggih, nggih. Nang kene ra iso ngrungokke uyon-uyon, nang kene ra iso ngrungokke gendeng-gendeng, aku wis susah. Nang kene anane ming. Nah, apa jajau? Ada apa jajau? Ada apa jajau? Ada apa? Gundule atos. Karo nganggo mantol nyanyi kok nganggo mantol. Nika jemper. Jemper ki sing nang mobil kuwi jemper, nggo nabrak cengelmu iso modar. Nggih, nek wonten mriki menika jenenge rap. Rap ki basa Inggrise tikus.
Wah kuwi lagune tikus apa piye? Meng tangane dijok-jokke. Apa iki? Aku arep ngising ora ana nggone. Ora ana nuladalaku utana tung jaya tunggak sindene do nganggo kebaya. Aku nek ngene iki terus kangen karo kakang-kakangku Cepi. Kok muwun juragan Bagong kok muwun. Aku kangen karo bapakku. Aku kangen karo kakangku sing jeneng Petruk ku nek ngerti asli mbok kepengin bacok ndase. Gaweane sok maeka aku ning aku sok dipaekake ora nesu ning malah seneng. Aku kelingan karo kakangku sing jeneng Gareng. Jebul wong ning paran ki rasane ora kepenak, nikmat kaya ngapa isih kelingan bumi kelair aku kok ndis aku. Lajeng kersanipun aku tak mulih ya ndis. Sound system tak pasrahke kowe. Nggih. Kae genset kae urupna. Oh nggih. Menawa murup kabele cekelen. Ngono kowe modar. Ora ndeng iki mung guyon iki tak akeh kowe tenan Dis. Matur nuwun. Dienggo ngopeni wong kene ya. Nggih. Ron lasiron. Wonten dawuh. Pabrik BH kae upakaran. Aja sok gaweke wong lanang. Nggih. Ngestaken dawuh. Ndak mondho. Enten dawuh ora sampe lu bali. Mboten. Peyek open ana. Nggih. Nek kentekan bahan bojomu glepung ana. Gorengan ya aku kangen ro bapak ro kakang-kakangku aku tak mulih. Ndak ana keliwat. Wit. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Pendak ana kol kampus liwat anggere mandeg tak matke sing medhu nudu Bagong aku kangen tenan lho Truk. Aku ki ya iya pendak ana becak liwat kaya nggawa Bagong pur nggawa areng lek ku ngarep-arep rasane rek buka yo awak dhewe ki telu-telu ning atunggal ora iso dipisahake ora. Apa iki to? Nek sandangane juragan. Kowe ora ngrangkul aku, Reng. Lho. Kok ngerti aku? Reng. Mbok ora bedak-bedakke. Aku tak rewangi nyabrang numpak kapal Ferry. Kapale wedok. Iya. Iso ketemu karo kowe bareng tekan kene kok kowe nambuhi aku to, Reng. Ora perkara nambuhi Mas nyuwun ngapunten kula dereng tepang kala panjenengan.
Panjenengan iku sinten wong nyatane ketoke sandangane kaya piyayi kok. Lah aku ki adikmu. Wah, adik kula niku buluk nika. Lecek nika. Kok resik kaya ngono kaya piyayi sing kulina perawatan. Dudu ya Tru ya. Nek ketoke ya dudu. Tru. Ora nglarani ati kula, Tru. Aku adikmu tenan, Tru. Aku adikmu Bagong tenan. Bagong ngaku aku senengane ra. Oh. Duah. Udu. Wes. Kesuwen lek kulunga. Gareng ra ngakoni aku. Petro ra ngakoni aku. Mong aku kangen tenan nek agrek gelem ngrangkul aku ora tak kaya apa-apa wong jebole aku gawa sangu ki kurang. Tiwas tak kake mblendis. Tiwas tak kake lasiron. Wondo ayo do bungah. Wah, Rek, mbok ngono kuwi to nek aku ki Bagong tenan. Oh. Bapak, kula ngaturaken sungkem nggih, Pak. Menika sinten? Mer. Aku ki lho. Iki lho aku. Weh, mangke riyen to? Kula niku nung derajate ngaceplik niku mboten nggadahi sederek. Piyayi luhur langkung-langkung piyayi ningrat. Kemudian sini. Lah kok malah nyanyi. Bareng bapakmu neng rat aku kelingan. Semrot jamrut. Aku Bagong, Pak. Bagong sinten wong kula dereng nate pinanggih. Nggih. Kula ya dereng nate pinanggih. Nggih kula dereng nate pinanggih kok ngaku Bagong. Bagong niku mbuluk, awake reget, kathoke abang, mongko training, ora tau nggo klambi, gegere niku ngapal sok ngusungi kayu. Pokoke sarwa wong niku ketoke kaya wong wong elik nika. Dudu Bagong sing nganggo sandangan kaya ngoten niku. Pak, aku tenan Pak iki. Kula mboten tepang lan panjenengan. Tak salin ora percaya. Pak, Bagong. Lah nek iki anakku tenan nek iki. Iki bapakku tenan. Wah. 17 tahun. Ayo. Ketemu kok wis njukuk dompete bapak. Iki. Wah. Kangen banget aku ora. Kowe piye kahananmu ning kono? Ayo mau sing tok weruh mau sandanganku kaya ngono mau. Waduh, mukti. Syukur. Bapak 1000 meter, Gareng 1000 meter, Petruk 1000 meter. Wah iki wis kere meneh, Pak. Aku nyebrang rene iki kira-kira aku 9 yuta. Ku jebul dinggo perjalanan kowe kurang. Weh, lah kowe terus piye? Wis iki kere meneh aku. Wah, wis ra ana ututane wis. Apa kuwi? 1000 meter nggo ngguruki ndiase kuwi apa?
Wah, kene wis ngarep-arep Gong paring ora kowe iki bali aku ki melu mukti ora. Aku ora perkara nggon mukti kok, Tru. Aku mulai ketemu bapak, aku ngidak bumi kelahiranku. Iki rasane wis kaya mukti sondo langit, kaya wis wong sugih-sugih ya. Saado-adohe aku lunga ora bakal iso aku lali karo bumi kelahiranku, Tru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.